Kyoto matang pahlawan sadaya matur nuwun sanget ing lawanya ing pamentasan siang punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kasabaring witata para kusata papakya nyuwun ing Bapak Ibu sadaya Bonda bau pikiran tenaga Tata bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kasabaring nugraha kita sesuai dumateng pangeran paketan tapi kewajiban sampun kasebat ing dalem Al-Qur'an dari dawuh titahe pangeran Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran tatina seswata pambagya dumateng para rawuh sadaya matur nuwun sanget ing rawuhnya ing pamentasan siang punika mugi Allah kesabaring hidadat panggilan kepada Mas Aplek untuk sama Mas Jaduk, monggo. Mengingat waktu sudah siang, kita akan mulai. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun negara, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidupkan yang makmur dan menandang rumah sehat sentosa. Di dalam rumah tangga rapi dan indah inilah putaka pribadi bangsa tapi dan sehat kembangkan narasi jagalah lingkungan dan sekitarnya aman dan rakyat keluarga berencana hidup jaya PKK. Dan amalkan dalam rumah tangga tapi dan indah melakukan yang rakyat Indonesia hidup jaya PKK. Hayati dan amalkan dalam Pancasila untuk negara. Hidupkan negara yang makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa, tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Dinilah utama pribadi bangsa tampil dan sehat. Jagalah lingkungan dan sekitarnya aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Indonesia membangun keluarga yang sejahtera dengan
Semua siap, jangan kanan. Gep. Siswa iki kumpulan tahun 2015 watake 15 Mei diresepake siswa janage siswa iki janage kudu dipertahanake Asinat iki kumpulan pemuda mata agama Islam tadi pedoman bersatu kotine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajibane dhewe kang dadi paritahe dari Sabang sampai Merauke bercanda bola-bola sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia siswa iki kumpulan tahun 2015 kateke 15 Mei diresepake tindak siswa janage sing sasuwun atus lawase ojo pisan isenake tindak siswa iki janage kudu dipertahanake siswa iki kumpulan pemuda mata agama Islam tadi pedoman bersatu kotine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajibane dhewe kang dadi Cek lo. Semua siap. Hadapan. Atau sugeng dumateng kasamya merah ambek sane tiang
Plat namanya. Pengumuman untuk yang merasa mempunyai mobil dengan plat B 1405 VKM sama B2571 SID dimohon untuk memindahkan dikarenakan ada mobil yang mau keluar. Terima kasih. Anak Pak Tani omahe nang pinggir kali aja wirawi golek senenge ati. Anak Pak Tani omahe nang pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton sinetron aja main foto bunda kakean dosa. Anake wong Jawa lunga nonton sinetron. Anake patane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati. Anake patane omahe nang pinggir kali. Semua siap, pada buka. Hup. Sedulurku kabeh ayo ngibadah men aja kaweleh ing Gusti Allah. Eling ana kita urip ning donya padane wong lunga mampir sadela iki temenan kan mung ngaji kanggo sangu kita dan wis sakada. Sedulurku kabeh kawarohana rukune sabiku ana lima siji sahadat lo iku salat telu bayar zakat lamun puasa kaping papat poso bulan Ramadan kaping 5 haji lamun puasa. Sedulurku kabeh ayo ngibadah men aja kaweleh ing Gusti Allah. Eling ana kita urip ning donya padane wong lunga mampir sadela iku temenana angkat mung ngaji kanggo sangu kita yen wis tekan janji. Sedulurku kabeh kawarohana rukune sabiku ana lima siji sahadat lo iku salat telu bayar zakat lamun puasa kaping papat poso bulan Ramadan kaping 5 haji lamun. Siap. Aduh depan. Hup. Bahagia kita budaya tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam.
ingat padane Tuhan salatnya wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh takkanlah lupa selalu karena takut Allah Tuhanku bahagia kita putra yang tunduk pada Tuhan bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nema Tuhan sholatnya wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh takkanlah lupa selalu karena takut Allah Tuhanku. Semua siap, hadap muka. Ayo para kanca sinasiswa lakonan sebab siang niki sinasiswa lagi kesalehan. Ayo para kanca sinasiswa
Yo wanita do tandur larian kita kudu bisa nggawe papatan ayo po ibu lematon ping telu supaya tandure bisa lembu-lembu ayo ibu tani ojo nyepelekake sampai bisa hasilkan nanti sapoyane. Ayo para ibu lemanggon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Iyo ibu tani aja nyepelekake amre bisa hasilna tapi tandure. Para wanita tandur larian kita kudu bisa larian perabatan. Ayo para ibu lemanggon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amre bisa hasilna tapi tandure. Ayo pra wanita do tandur larian kita kudu bisa larian perabatan. Ayo para ibu lemanton ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amre bisa hasilna tapi tandure. Ji. Gusti lewat kembangku iki dedonga
muga oleh sing kemati. Janji janji bakal tak tresnani, tak jaga selawase tekane mati. Sinar siswa Magelang pancen nemong pengangguran, durung ana penghasilan, esok turu sore ngopi wangine dolan. Sementara durung kerja durung wani nyanding tresno, wedine yen dipaido maratuwa. Terus arep nganti kapan aku urip dhewean, umume manungsa urip sesandingan. Gusti lewat tembakku iki tetungmo muga leseng kemati. Janji bakal tak tresnani, tak jaga selawase nganti mati. Pancene wong pengangguran, durung ana penghasilan, esok turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja durung wani nyanding tresno, wedine yen dipaido maratuwa. Terus arep nganti kapan aku urip dhewean, umume manungsa urip sesandingan. Gusti lewat tembangku iki tetungmo muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani, tak jaga hati tuwa tekane mati. Sementara durung kerja durung wani nyanding tresno, wedine yen dipaido maratuwa. Gusti lewat tembakku iki tetungmo muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani, tak jaga selawase tekane mati. Berkilang-kilang hati, berkilang-kilang hati, berkilang main atakti, makan api dan takti, bukan sihir tapi atakti. Ame fasol, misal medo, ame fasol, misal medo, sol sol la sol do si la, la la si do, sol fa la sol, fa mi re sol fa mi re do. Berkilang-kilang hati, berkilang-kilang hati, berkilang main atakti, makan api setakti, bukan sihir tapi atakti. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala ya
salatin habibillah Tawasul Nabi Bismillah Wabil hati Rasulillah Wa kulli mujahidilillah Bialil badri ya Allah Aja sila banget Gon mubungah ana donya Malaikat upati Lilang lili mari sira Ganing lili malaikat Arab cabut nyawa nirat Ganing cabut tangan tendi Dawuhe kang maha mulya Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin nabibillah Eling-eling sing manungsa temenana anggonmu nguti ngelmune agama dere tuntunane wali songo salat wajib dalaning beca salat sunat dalane mulya bisa ngamal bisa geksa insyaallah moga swarga Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin nabibillah Aja sila banget Gonmu golek bondo donya Goning golek sila iku Nganti tekan liyan negara Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin nabibillah Tawassalna bi bismillah Wabil hati rasulillah Wa kulli mujahidilillah Bi alil badri ya Allah Japa nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune usah ngomel hati kudu tetrem nyambut gawe karo seneng Jarum-jarum manis dikasih jarum manis dikasih jarum manis pandai menari minta cium wong manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium cium di pipi wong manis enak rasanya Jangan menulis wong manis di atas kaca. Jangan menulis wong manis di atas kaca, tapi nulis wong manis di atas meja. Jangan
cek. Apa iki? Bener apa iki? Dalam apa iki? Apa iki, Mbak? Apa? Saya ngomong apa nih? Ngomong apa nih? larane lara ora kaya Zaman perjuang anjo kelingan analan bien tak openi andeng saiki ono nganti Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Tawassalna bi bismillah wa bil hati rasulillah wa kulli mujahidillah